Kalijaga Raden Syahid menika nek sejarahipun niki ramanipun Mbah Sunan Muria. Nggih, ramanipun Mbah Sunan Muria. Segede Mbah Sunan Kalijaga menika riyen niku asale ingkang terkenal jenenge Brandal Lokajaya. Nggih, Brandal Lokajaya. Sedaya menika sampun tinangkir dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kepanggih panjenenganipun Mbah Sunan napa niku Bonang, Mbah Sunan Bonang dipun doke njaluk tekene boten diparingi teken kok mbok njaluk iku wae lho napa kolang-kaling dipun dudingi napa menika dados emas tapi piyambake Mbah Sunan Kalijaga boten kersa nampa sebab sing digolek ora emas tapi sing dipun golek niku ngelmune. Kira-kira larang pundine ngelmune kalih mase larang pundine. Mulane cara Mbah Sunan Kalijaga niku ajarane beri dia kail jangan beri dia ikan. Nek diwehi ikan niku konsumtif beremang dipun dahar telas tapi nek diwehi pancing diwehi ngelmu niku iso entuk iwak terus. Niki Mbah Sunan Kalijaga menika kathah nundukake nggih menika antawisipun nggih menika Bupati Semarang sing terkenal nggih menika Karang tenggene Solo mriku Sunan Bayat Klaten pun ate ziarah mriku nggih ziarah kula pun ate niku terus piyambake niku macak wong adol napa adol macak adol suket nggih macak adol suket dodol suket ngoten niku ya lha mriku senengane napa niku Pak Bupati niku kan senengane niku napa ingon-ingon jarak tawani bareng ngoten niku wau panjenengan terah wong mlebu sing bupati niku suket apa disia-sia bareng suket niki wau sing talenan niku wau dipun buka tibase ana mase berarti sing adol suket iki orang sembarang iki mosok suket kok jerone ana mase dipun goleki akhirnya pun bareng ketemu malah nek sira iku jek kurang akeh emas iki aku cimpukno pacul bareng dipun cimpukno pacul saestu nggih pun cimpukno pacul saestu pacul niki dipun paculke tibake jerone lemah niku nggih isine emas pisan wah berarti malah tambah napa niku tambah guwon akhirnya pun terus napa niku takluk iman ya dateng napa mereka Mbah Sunan Kalijaga terus dipun napa niku dipun daku santrinipun ya menika terus dipun paringi tugas wonten ing kene Klaten Solo termasuk malih santrine Mbah Sunan Kalijaga ya menika Mbah Sunan Geseng ya Sayyid Usman Sunan Geseng nate ziarah mriku nggih Mbah Sunan Geseng niku makome tenggene Magelang wonten ya ning daerah Kediri wonten Jombang nggih wonten dipun paringi